Jejere manungsa urip kuwi aja nganti koncatan nalar. Nalar kuwi piranti peparinganing Gusti Kang Maha Kawasa, gunane kanggo nglelimbang bener lan luputing tumindak. Manungsa urip kalamun wus kelangan nalar kuwi uripe kaya dene sato kewan. Tumindake mbrung, ngabruk, ngundang, njruduk, nimbrung kang tanpa petung. Tumindak lakune wis kajiret dening karep, dibelenggu dening nafsu. Ngejawantah ngrembaka ngombro-ombro nyebar angkara murka. Ora duwe ati nurani, ora duwe rasa pangrasa lan rasa rumangsa, sarta ora tepung ing tata krama amarga koncatan nalar rasane wis sirna. Sirnane rasa mau njur tan tepung kang jeneng mawas diri mulat sarira hangrasa wani. Tumindake semungah sesongaran, sok rumangsa paling bener, sok rumangsa paling pinter, sok rumangsa paling ngerti, sok rumangsa paling suci. Ya kuwi watak hambeke wong kang wis koncatan nalar.